masak golek cepokak enek ora ya sambel karo teri dulu lagi resek klaras gedak set gua ning kene iki iki lho karepe iki tanggo sebelah iki so aneh-aneh lho gua resek ning kene ben gua ning ngene wong ngono ben kok enak men gua ning ngene ben tak nek kene ben kok enak men gua sono ngene atare oh ben aduh ya ngaret-ngaret males heran loh aku anak anu gedang iki sapa sing ndelah niki oh tak bales kentang sok nih kono masak nih kita sok nih kena masak apa rasa no